Alhamdulillah. Wayah butuh ngono raine pucet. Wayah ditagih raine malah abang. Malah genti nesoni sing apa nagih. Kaya ngono ya, Mak. Mangkane nduk dhewe iki sak bisa-bisa ya nyingkiri utang piutang sebabnya apa to, Nduk? Mbok menawa kekancan iso rusak babakan rong perkara. Babakan rong perkara ku ya apa? Nek wong lanang kuwi godane mesti eneng. Godane Nek cara bahasa Indonesiane kuwi harta tahta wanita, Nduk. harta tahta wanita. Nek cara di bahasane Jawa kuwi bondo dingklik karo wong wadon. Kaya ngono. Bondo ya kaya sing tak singgung ana sore mau mbok menawa utang piutang kuwi ngrusak kekancan kuwi merga perkara duit. Maune runtang-runtung ngalor ngidul basa duwe utang ora sanggup nyaur ngerti kancane klebat ngono ya bingung lah golek nggon delik kan. Ngono ya, Mak. Kalungguhan. Kalungguhan kuwi kaya dene dadi bupati, dadi ketua. Ketua apa wae. Sok kala mangsa ketua takmir kuwi lho dienggo rebutan kok, Nduk. Ngono. Wong ketua takmir nggonku kae ngantek bom-boman 2,5 juta per jamaah kuwi. Kuwi kula lah golek balen kondi. Kaya ngono kuwi. Nduk. Lan kang pungkasan wanita utawa wong wedok wah tipu daya wanita sangat berbahaya. Kaya ngono ya. Nduk, wong nyatane aku tahu krungu kae godane jim setan iblis kuwi iki karo godane wong wedok sik nemen godane wong wedok. Ibarate wong lanang kuwi kucing, wong wedok kuwi gerih. Kucing kok petuk gerih, halah. Ora suwe wis ta. Pone kok sing disenengi iki padha karo sing disenengi kancane. Alah, iso gelutan kok. Gelutan perkara wong wedok. Nduk. Eneng tanggoku kae gelutan kok perkara tahu. Perkara ndume ora padha kok jotosan. Ono. Tasik, Bu. Monggo. Sinembuh arumeng pambudi mugi rahayu kang pinanggih rahayu sedaya kawulaning Gusti ya Nduk. Rahayu, Mak. Alhamdulillah awake dhewe sowan kang kaping pindho ana ing benda kene Nduk. Iya, Mak, pangestumu. Rikala semana ana pelataran masjid benda. Ngono ya, Mak, wis tahu. Wis Nduk, jan wayangan bengi iki persiapane muk seminggu, Nduk. Percaya karekmu ora percaya karekmu. Mung seminggu, Mak. Rikala semana udakara 3 minggu kapungkur aku karo kanca-kanca pelajar NU sowan marang Mbah Kyai Takim. Mbah, menika kanca-kanca badhe nderek panggenan damel makesta utawi diklat pelajar NU. Banjur piye, Mak? Wah, Mbah Takim jan piantun sing blaka suta ora enak sing ditutup-tutupi. Uga lomone ora umum, Nduk. Kok iso ngono? Pun Mas kula malah remen. Mengke konsumsi jamaah mriki siap lho. Lho, Nduk. Ora mung Mbah Yai Takim lumeber marang tangga